Waratila, aku tresno karo kowe, Duk. Breng tumpuk-tumpuk diketok tinggo celengan anyar dicolong maling nginden manten anyar dientuk kala jengking kur syukur wong lanang kok pecicilan nggawa banyu kok pececeran rupane ayu dinggo rayan rupa-rupa ayu njaluk dhuwit 20.000 aku ngomong apanane nek dhuwit aku ra duwe dheweke kagol atine ngruket aku sak kencenge anget Waratila dheweke tak kipatke tiba klumah ketok katoki bareng dheweke ketok katoki katokku mlotrok ketok batrene Waratila edan tenan kok ditresnani karo wong kok ora ngerti Waratila nek kowe Waratila tak pangan lho kowe ana kapokmu kapan kowe kowe nanti ndok Waratila aku tresno karo kowe Waratila Waratila anake lanang kepengin ken niku janganke goni niku. Nggih. Kowe senengamu jangan goni. Nggih saleh. Saleh nika gereh nika lho. Pak Saleh. Nggih, bagus, Pak. Jangan goni. Nggih. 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 Terus di goreng gereh. Gereh. Terus di sambel terasi nika lho, Pak. Kowe kok padha ratu kesenengane. Menapa wis? Aku kok ngono seneng buah. Lah cah nom kok kaya piyayi sepuh ya, Pak ya. Kesenengane niku lho. Kowe mau ning endi? Dolan tekan endi kowe mau? Lawa sapa kebon, Mbak. Kalih kanca-kancane nika lho, Pak. Aja nakal lho nek karo kanca. Mboten. Kok ndak nek nganti nakal. Wong tuane mengko sing kok nakal ora trimo. Apa meneh? Nek mung anake wong ra duwe kaya awak dhewe niku nggih Pak nggih. Kula ki nggih nglumangsani kok. Syukur ya syukur. Lah nggih ngono ta wis. Terus diutus. Nah, iki jangan aku ki yo. Takon. Bab nopo, Pak? Kowe ki nang kene wis. Wis sak umure iki bayi. Lah nggih. Rikala semanten kula niku nek mbobot bayen nggih ten wana nika.
pinanggih sampeyan tujune lho Pak nek mboten wis dadi napa nasib kula nika lho Pak. Iya. Lah, mulya kula iki asline iki lak karo kowe iki janjane ora sing sak tenan. Ora gila. Sak iki Upung anakmu ki ya wedi. Ada. Saiki kowe iki mbok kondo marang Pak. Janjane tak piye to? Kok kowe nganti tekan gedaran-gedaran kan ono. Tekan ngalah. Moko kowe lagi mbok jaman semua. Bener lho kowe. Jane niku ajeng kula simpen dadi wadi kula ngeten ning jih waleh-waleh menapa ngupah. Lah nek kowe ora bloko karo aku tegese abot diminta sanggone. Aku ora iso melu-melu. Moko kowe duwe tanggung jawab Joko Wono. Ngono lho. Kula tak matur Ya. kan Kowe kono pancen tak arep para estunipun kula niku nek rikala semanten bojo kula nggih sisian kula menika nek tasih Senopati Agung ing Majapahit. Injih Senopati Agung Majapahit. Sang Prabu Brawijaya menika ingkang menika tanggap oleh Dampar Kencana Majapahit. leres. Naminipun menika Wirabrata. Niku bojo kula. Oh, kok. Rikala semanten nek menika kembandhawuhipun Sang Prabu Brawijaya majeng ing pabaratan mengsah sinten kula supe kala rumiyin menika. Nggih, lajeng Gampang lali iki yo. wis nggih wong sampun sawetawis wekdal saumuripun anak kula to, Pak. Nggih. Lah kok kowe ditinggal maju perang, kok malah kowe gedarang-darang tekan kono. Kula nek ngelingi lelampahan rikala semanten rasane ati kula menika trenyah. Kula menika nek ngupadi. Nggih carane piyai iki ngupadi goleki bojo kula Kang Mas Wirabrata. Nggih to menika wonten ing mergi menika kula pinanggih kalian pepatih dalem menika ingkang nom Rayi dalem ingkang naminipun Sindura. Patih kok rayi dalem. Nggih sak mangertos kula menika rayi dalem. Nek sak ngertiku Sindura kuwi rayi dalem Sang Prabu Brawijaya. Nek patih Majapahit iki Mahapatih. Oh inggih kula supe sampun sawetawis to nggih to. Aku lek ngerti mergo aku ki Kok Bapak Presa? lah aku ki lungsuran Senopati Majapahit. Panjenenganiku. Nah, mong nalika bojomu mlebu perjurit ana ing Majapahit, aku wis ora dadi perjurit. Aku wis ngamandika ning desa kene. Kula kinten panjenengan menika mapan wonten ing Ayo karena padusunan jebulane kala rumiyin menika kemudian aku Senopati. Aku nang desa kene, aku asline iki aku jenengku Tomo. Tomo Yuda. Ini gandeng nang desa kene para warga desa. Kene iki dong aku Pak Tomo. Kula bacot iki nggih Pak. Ah, iya. Men sewu lho niki. Rikala semanten kula niku nek ngupadi bojo kula. Pinanggih kalian nggih rayi dalem Rayi dalem. Jeng pangeran Sindura nggih menika inggih badhe gonjak kula badhe ngrusak ajining diri kula lajeng kula menika ngajar dumugi wana tujunipun pinanggih Bapak menawi mboten nek pun dados napa awak kula niki nggih to Pangeran Sindura ajeng kowe. nggih Ning tujune kula ora anggap. kula mboten tresna kula menika tansah setya bekti namung kalian sisian kula menika Ayo sapa tujune kowe ora nganggap. Piye lak ngono to?
Nah, nganti tekan kene, tekan wono, kowe terus babaran. Mila nganu Pak. Keleres menawi jenengan mau ngendika bab kula menika saking pundi nggih to. Anak kula menika saben-saben hak ta Le. Kowe matura karo Simbah. Saben-saben niku do ditekoni karo kanca-kancane ora Le. Janjane iki wong tuamu sapa, bapakmu sapa? Jadi aku rasa rasa kowe kowe wis ngerti Krungu dhewe to Le. krungu dhewe. Nek ngono kuwi jebul kowe kuwi putra Senopati Mojopahit tak ngono. Nanging ingkang kula niku tesih ganjel. Ganjel Pak. Ati kula niku lho Pak. Bojo kula Kang Mas Wirabrata menika tasih sugeng napa wis tumekaning pati niku kula mboten ngerti. Lah nang kene iki kok dadi kowe nang kene wis pirang-pirang warsa. Kok ora ono sing ngarukke, ora ono sing golek. Mbok menawa bojo kula niku wis lali kalih kula, wis ora tresno, wis rasah diarep karo bapakmu Le. Dibaning yo ngene. Pripun Ngene Pak? ora aku duwe iku. Mbok menawa mongko kowe sarujuk. Ngene, Kados pundi Pak? gandeng putramu wis gedhe. Kejaba putramu ngawu-awu buka. Nggih. Ning nalika kowe oyak-oyak dening Kanjeng Pangeran Sindhuwa. Kuwi masih sanggup munjuk atau misalnya Sang Prabu Brawijaya supaya kowe nyuwun pengadilan. Ayo, Kula munjuk wonten ngersanipun Sang Sang Prabu Prabu Brawijaya. Kula nek dhewe ya wedi kok ya Pak, kula ajre. Wah, Munjuk atur ana ngarsane Sang Prabu Brawijaya. ya wis karo putramu kok. Oh, kali anak-anak kula ora kelingan wong Ayo. jer anak kula pun akeh dewasa ta Le. Wis saiki ngene. Nggih pripun Pak? Aku yo upama kowe nang kraton karo anakmu. Nggih. Aku yo ora mentolo. Mbok menawa engko nang dalan nang apa-apa, ayo, kan aku sing kainan. Wis saiki kowe tak tarke ning kraton Mojopahit, kowe nyuwun pengadilan Sang Prabu Brawijaya. Mongko nek kowe ora iso matur aku sing matur. Sak menika Ya, wis saiki ngene, kowe toto-toto. kula tak toto-toto riyen mburi nggih Pak Ya, nggih. heeh. Ubur ramping. Ah, kena. Ayo. Ya wis ayo Le ning mburi. Ayo, Le. Kula tak ten mburi riyen Pak. Ya. Oh, oh, bisa boleh.